maling wis mlayu aduh, ora ketututan. Piye iki, Pak? Pak Dewi wis pengluru kemalingan. Wes, ayo mulai wae. Ibu, Sabar, Pak. Iki aku cek ngubi. Tunggu-tunggu nek dia mau iso bantu, Pak. yo aja, teleponan. Gak ada sing diangkat, Pak. Aku wis nelpon. Sopo-sopo gak ada sing diangkat. Ya soalnya. Gak iso, Pak. Gak ada sing diangkat. Ya Allah. Ya ibu. Telepon polisi, Pak. Ya aja telepon polisi. Oh, Bu, ngapunten nih. Enten napa nggih kok niku wau jere-jere? Ono apa iki kok pada padu? Omahku buat kemalingan. Agak barang sing kecolongan. Itu mau wis digodhog mbek bapak tapi gak ketutan. Orang Iya, mau nulungi kan. Oh nggih. Kula sakjane niku lagi sibuk teng Rio. Mungkin nek pun ber urusan kula mungkin kula bantu. Ngapunten nggih. Apa ki kok rame-rame? Iki lho, Mahe Pario kemalingan. Sepurane buate kula udah pindah kula wingi, boten saged ngewani. Alah, wis gak apa. Awalnya cuma butuh wong sing iso nulung awake. Sing tenanan, ora omong tok. Aku ora ngerti sapa sing iso diarepni. Nyapa toh? Pas awake dhewe kena musibah gak ana sing nyawangi. Padahal awake dhewe ki sering bantu kalian. Tapi pas kena musibah ngene iki gak ana sing nyawangi sama sekali. Ndarian nggih. Sal, Mahe Pario ki wis kemaling pengloro, apa nunggu sing luwih gede lagi wangi. Nek ngene terus apa gunane urip ning lingkungan sing kaya ngene? Tetanggane ora ana sing peduli. Kita iso apa? Mereka gak ana sing iso diandalne. Wes saiki golek cara biar amrehe ben paling iso ketangkep. Aku duwe ide. Piye? Rene. Aku setuju karo ide Isal sing lene piye? Setuju. Ditugas apa? Tugas ayam, tempe, tahu, kalian mengambil usaha. Bapak yang cuma kalian apa? Tahu tempe atau tahu apa? Tahu tempe atau tahu apa? Jangan tahu. Tahu apa? Tahu juga. Bapak. Hoi, maling. Ayo. Ayo. Awak dhewe kan itu kan urusannya masing-masing. Pas kelar awak dhewe panggilnya dengan simpati. Ini aku punya aku sering metu kok, makan selalu karo tangga. Soalnya salam itu gak cuma tentang omongan tapi pemindah. Kak Lisa. Rio, ngapunten nggih. Uang kalah. Saya kalau begini, tapi kalau nanti kalau situ kalian berikan gambar ini. Ada suun, tapi sebelum aku, dia punya kita bayang. Kita harus bisa ngarap ponyo, dia nolok terus. Kiwari kita saling bantu. Terima kasih dari kalian, tombol-tombolku, Lisa, Kirana, mana kayak Faisal, semoga kedepannya lebih tambah semakin HP dan selalu tahun bertambah-tambah. Terima kasih.